Lek pengen leren ngerokok kulinakno gak ngerokok. Bu, lek pengen seneng ngerokok kulinakno. Kula niku dulu mondok teng Jampes perokok berat. Tahun 93 ibu kula sedo, tahun 97 bapak kula sedo. Kula jek ning pondok ngerokok, zaman semonten rokoke bentul biru, Gus. Akhirnya bapak sedo, ibu sedo, kula wangsul ning Jember tahun 98. Kula diopeni bulik kula mulih ki ngerokok. Bulik kula langsung muni, ya Allah Lukman, bapak ibu wis ra enek. Bulike mbantu ning pondok direwangi adol kambil, adol sepet. Lah kok kowe kok enak men ngerokok. Langsung Pak, rokok ning cangkeme tak cekel cek. Tak ceblok nih, mulai saiki ra kere ngerokok. Ke tahun 97 sampai 2025 berapa 28 tahun ngapunten kula wis ora ngerokok. Ya ora masalah mergo kulino ora. Bu. Komputer angel apa penak, laptop angel apa penak? Angel mergo sampean ra kulino. Lek sing kulino penak. Sampeyan gak iso laptop mergo ora kulino. Lek sing kulino penak. HP Android iki angel apa penak, Bu? Iki lho sing tuwek-tuwek HP Android iso apa ora iki? Iso apa ora lek iso PN? Lah nyapa ki gak iso mergo gak ku